Ampun samekta ing sasana pagelaran. Wah, dadi Siratmaja temanten kakung arsa mapak Siratmaja temanten putri yen Cinandra kodhok ngorek candrane. Manuhara kene. Oh, alah, kaya India. Temanten putri pasuryane ditutupi awit gila nyawang temanten kakung. Lakumu ki biasa malah kaya demit. Lumampah lon-lonan Siratmaja temanten kakung amapak temanten putri. Temanten lanang alon tindake manten kekalih sami picekipun. Lah kok simpangan ki lho. Madhep nyembah. Oh, balene ben kok. Balene. Ngeten. Aja ado-ado ngono kegaruk. Temanten lononan tindake repepeh. Alon anggenya lumaksana. Lho rasa nganggo ibu. Wayahe kowe iki sing kerja kok ngomong wis njaluk domas dadak jek golek batur. Nyuwun tambahing pangestu temanten arsa dhaup. Sik. Lah ciri sing nyembah ki sing wedok ya nyuk. Mbah, mbok dibacok ndase lho. Lah iya, sing nyembah ki sing wedok. Lah aku manut kono jarene sing nyembah. Sing nyembah ki sing wedok. Wis gak sasemban. Kekantenan asta gandeng renteng-renteng renggang gula kemupyur pulut. Gandengan. Lah niki mun gandengan. Jejer ya. Wale. Kegandengan Ya temanten sarimbit kaya laron brondoli. Nesu neh. Wis Adepe iki lho. Madhep. Nah. Sing wedok kiwa. Nah. Suwuk kodhok ngorek. Mandhek jegrek madhep. Yun dongak restunipun temanten putri mesem guyu nulat candrane temanten kakung. Penganten kakung mesem ning semune ngedeni. Mesem kok salah lho ya. Lah iki mesem karo mencep padha lho. Monggo sami ndedonga manten kakung badhe kaberangkataken. Sae napa sae? Iki nemone mantene berangkatne mayit. Lah mantene kaya mayit kaya. Kleru. Mesem guyu temanten. Nah, guyu. Ngencepi manten putri. Panarti. Kamare pundi? Artinya apa? Ya permanten anyar lho. Apa ciso? Ya paling sewengi kowe uwek kene. Goleki dalane ra petuk-petuk. Akhire enek swara mak kerutuk. Manten putri gandeng astane manten kakung. Sajak manten putri gumun setahun jembleng serendeng. lah nyapa wi? Gila. Gila ta wi? Wong aku dhewe ya gila. Kowe cara dulang-dulangan ngono piye ya, Mbah? Mboten sah nganggo sendok. Lah terus Pacul. Iki jane cangkem apa galengan nganggo pacul. Ya sendok. ya sendok to, sendok sing kaya Manten pacul. kakung nyepeng astane manten putri pas drijine. Manten putri sajak ndredeg samar nek ali-aline ilang. Wong biyen nyopet ya setore ya rono. Lah tak go ngingoni mbokmu wae. Tumunten temanten kekalih badhe nembang bebarengan. Ayo. Nembang apa? Manohara nembang apa? Mangku jan. Kaget aku. Tapuk. Lah apa to, Mas? Ketoke ayu kok ngono kalem kok kaya ngomong iso kaya Lagu yang lagi viral, lagu yang lagi hit ya, Mbah ya. Iya no. iya. Contohnya mau napa Mangku Purel, lagune sing pripun? Heeh. Nana. Mangku Purel, kok rasane ganjel niku ta? Tuk gedang kluthuk.
Mas aku. Nuwun sewu lho. Piye, Nuwun sewu piye? lho abah lak nganu sing lagu viral Kak Gedang Kluthuk. Terus ki mau sitoke Mangku Purel. Mangku Purel. Aku ya lagu sing anyar lho ya lagu. Apa? Nyenuk Mas, nyenengno manuk. Wong wis tuwek kok sik dolinan bathuk. Ngono lho Mas. Sing lagi viral kuwi lho. Mosok dolanan manuk. Iki mathuke lagune Gotong Mayit kok lek mantene iki. Inji alhamdulillahirabbil alamin. Wah iya no. Manuhara terima kasih. Inji matur sembah nuwun, nuwun sewu Abah. Ya ya Nduk. Mas aku mboten tepang Kang Mas kula. Ora. Awit kok kono mangger penonton iki dingonokno lho. Sapa iki? Ya dingonokno ngene-ngene. Lah jenenge wong brewu, wong brah-bruh ngene iki. Samarku nek meteng. Bang niku lho Bang, kula dilokne jarene kula wedi nek meteng dikira aku wanita apaan Mas, aku Mas. Mbok kira wanita apaan? Lah tapi kan polahmu kuwi lho ning kono. Iki kok malah kaya manuk ancel bumi to kowe. Lah masa wong wedok ngomong karo Kok ngene-ngene iki lho. Mbak aku dikayane ngoten niku ndarane kula niku wanita murahan. Aku lah ya lara, ati kula ya lara to, Mbak. Lah tapi kan yo ngemenak. Nek ngene aku ki kaya kene lucu lho iki. Mas. Wong wedok kaya kene atiku lara, Mas, atiku lara. Ati gak ngono kuwi. Ben. Aduh lara. Ben barno ae, barno ae. Kok suwe-suwe ra meletos dhewe. Saestu lho, Mbak. Kula dingane atiku lara, Mas, atiku. Atiku lara. Tak tutuk dhewe wis lara malah mbok tambahin neh. Mbok wong loro ki sekali tempo harmonis. Aku njajal pengen mondol ngerayu sampean alus. Wong mondol iki nek nyawang Manuhara sing disawang ora rupane kok. Lah napa ne? Dodone karo klametane modele. Ya jenengan iki aja ngono kuwi lho. Wani kowe karo. Njajal mbok roman sing alus. Heeh, sing Manuhara sing alus. Kae lho. Ngapunten riyen nggih, nuwun sewu Nggih, jok mau kok selenang-seling. Napa? Jenengan Napa? Wangi Casablanca. Wow. Abah dari Paris. Wah, duwe aji penggandan jebule. Ambune kok kletong sapi iki sapa ya? Selenang seling. Sapa bar nempel klethong? Nah, mambu kletong sapi tenan to? Sapa? Parfummu ki. Hah? Maaf ya gue dari Hong Kong. Ini Mbak Apri, ini berdua ini dari Taiwan. Iya. Ning Hongkong operasi ke? Nek aku ket mau wis tak empet, Nduk. Nggih pripun Abah? Ndase ra kaya telek. Mas aku. Ya Allah Mas Mandal, ya Allah sehat nggih Mas? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Injih. Iya, Nduk. Pripun kabare? Alhamdulillah ya sehat begini. Walah nggih. Mosok Pak Nardi Ngomong biasa ngene nyapa. Pak Nardi mosok nanggap jombatan ngono kuwi. Ngomongin mbok sing biasa. Ora nek Manuhara kentul-kentul ketok luas. Antul bareng niki. Delok kowe. Ya ampun Mas Mondol. Ya jalan. Ya ampun Mas Mondol. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun manuk ungku. Manuhara. Rak kaya latihan stroke ngono model. Mboten latihan ora kita pun gejala stroke kok. Tapi niki iso joget ya Pak niki. Oh, joget napa mawon iso. Ana pundutan saka Singakuan Dalem. Oh ngaten. Yen liwat aku kelangan Kelingan. Kelingan lek kelangan maksude Mas aku. Ya lunyu kan. Niku Ora lho, Mbah. Anu Mbak, apa? dagelan kok praupane kok melumpuk ngono piye to kuwi? Lah rai Kok meter-meter santemo diratakne ngene. rai nek meter-meter ditotoli pitik. Ya dikelumpuk ning ngene. Nuwun sewu lho niki mau kula kinten nek tukang tambal ban. Apa rupane kaya kikir apa piye? Modelku kaya cukit. Rumangsane kompo apa piye? Nah, Apa kae? Apa? Aku takut. apa kuwi? Ya ampun aku dhewe. Aku takut. Aku takut. Kowe arek selingkuh kowe. Cemburu. Ora, Mas, aja cemburu. Kelabang apa uler? Apa, Nduk? Wong akeh bar didadekne mantan temok ning kene kok Oh, malah dituthuk. gandeng lanangan liya. Uler. Nah. Abah. Kula terus anu Mas ngondol niku terus. Mondol. Mondol. Lho, Ora beda jenenge to. mondol kok ngondol. Tapi panggihane nggih ngondol. Ngondoli mbokmu. Sing ta jenengmu sing Sopi TV sapa ta jan iki? Mondol. 5 kali ndol. Oh ngono. Kula dicemburoni. Wane raiku kaya kertu.
Aku ijo meneh kowe jejer wong ora cemburu kok. Kowe mlaku karo wedhus nesu deh. Mergo sebangsanya. Aja cemburu to, Mas. Kuwi jenenge cemburu buta iki ngono. Ya, ndang Kene. duet. Kene diajeng. Mak gendong. Lho. Gendong. Jangkrik. Kuat ora? Ayo. Gendong ngarep, gendong ngarep. Engko nek pentung-pentungan. Ojo ngarep. Nek engko ngarep pentung-pentungan. Sampeyan ki ora ngerti to, aku ki ditunggani bojoku lho nang kene ki. Duwe bojo? Sing duwe son brewok kuwi lak bojoku to. Piyo. Kuwi meneng-meneng senengane ya banci. Wala. Brewok ki ya kilap barang to kowe iki. Lah jarene banci ki iso ngenakne nek reso manakne, makane kan gak resiko. Kowe diseneng karo Mas Brewok ora perkara ayumu. Ha terus Mergo arti pek kon ngene nggo sampiran klambine. walah. Gendong. Niki lagune pamundhutane napa? Gubuk Asmara. Mengke digarap versi C nggih Cahayu. Sampeyan tresno karo kula tenan apa mboten, Mas? Tenan Yayi, ning jagat ra ono papan ning. Gendong, Mas. Gendong. Iki wong loro ki dijarene lucu lho malah. Malah lucu. Kaget aku ya. Untunge gak nganggo mic. Emosi deh. Ora Polahmu lho sing alus. Wanita ki polah. Ya aku ki saking tresno aku karo panjenengan lho Mas. Aku ngingeti nggonamu ki kelingan kaya nggone Mbah Imin kae ngono lho Mas. Masa ya sakmene iki. Wandal ki. Terus leh ngurungi piye nek sakmene. Ngene iki sosok ya video call aku bareng lho. Bah niki mondol iki. Ya, ora video call enek. bareng kok duwe HP to kowe le aku yo ngono. Kalian jenengan video call. Heeh. Kali kula niki VCS. Apa PCS iki? Heh? PCS iki apa? Video call santai. Wah, Walah. alah. Tak kira ki. Mas aku lek sitoke wow. Maaf nggih, Ayah Brewok. Nyingkar nyingku. Ah, iki lagune anu, apa tembange bawane cocok karo kowe iki Ndol. Ya. Masa Pocong. Iki kelingan awake dhewe nalika mbiyen ora ning hotel kae lho, ah. Mas. Kowe pas melumah ning galengane. Pucung. Mbak kira aku wanita apa? Pucung kok pocong. Pucung. Heeh. Gak digua. Iki pancen wonge gemi Pak iki ora. Kene yo melu omong Dipancing dalange pocong ya ora dibenakne pucung. Iki gemi Kene Tambarne dagelan budek ya. Angko nek aku arep ngemplok ndaraki empeh. Ayo kene lho. Gendong. Nyapa diglundung-glundungne nu nyapa lho. Gendong jare manten anyar gendong. Aja bengok neh lho tak tapuk mengko nek bengok neh. Gendong. Ayo. Piye? Ngarep. Ngarep. Kuwi kok lek nyantol lho. Tuwak lek aduh tuh. Malah didemok. Piye to, Mas? Gendong. Kuat Gendong. ora? Kuat Kowe iki wong lanang tenan apa ora? lanang Apa len. tak aku sing dadi lanang kowe dadi banci? Aku sing gak iso apa kabar guys. Mosok banci praupane kaya sepur ngono. Angel. Golek ngono ki angel lho. Mosok rayi iso duwowo. Manoharai lambene ya kurang ajar. Lah napa to, Bang? Aku sing lanang apa kowe sing dadi banci? Aku iki meneng-meneng bayangne. Pripun? Mondole pomo dandan wedok no. Kuwi mesti kukur-kukur modele kaya banci gatelen. Aku dandan wedok iso kaya pacace wae. Ayo tahu. Kula niki saking remen kula to, banci-banci sak medya niku jenengan kelompokne jenengan kasih hal yang positif untuk bekerja sebagai pekerjaan yang positif jangan negatif. Kula mang ngerasa matur sembah nuwun, Abah. kuwi pertama dikelompokne disangoni. Engko sing kedua dikelompokne terus dibong. Mbok kira damen apa piye? Wenyek we. Lah kok kereng to timbake. Lah iya. Ayo ndang. Mingkar. Bawa to Mas, bawa kok ya. Bawa. Iya diajeng garwane wong akeh. Garwane pun kakange kancane akeh lho. Ya. Sapira Mang? Jadi kaya pentol korek kalau. Nyingkar nyingku. Ayo Mas, lho gak dicengklengne to Mas. Ora, Rasa. halus, roman. Lho sampean nyapu kok. Kowe iki jane lambemu iki pira? Lambeku ya siji kok ya loro to ngisor dhuwur lagi.
Nek Apa? lambe siji ya berarti guwing kok. Apa ndek mriki sida operasi ya? Mbah Mondol niki ya pun dibojo Mbah niki. Non Mondol ki ya mun rabi. anake Lho. anake papat sing loro diparokne. Oh kan Lah niku jane wedhus napa kok ya? kok diparok niki. Anake loro, Mas. Wah, anak kula nggih ganteng. Anake ganteng wong Itu ya, Mas. anake mondol sing lanang niku wong putu to nek kula. Nggih, nggih. Putuku jan giya. Ganteng-ganteng. Mboten isin to Bah jenengan. Lah bapake ngono kuwi kok. Lah tanggane mondol ganteng-ganteng. Walah, bae bojomu ki ramban to Mas. Ramban kaya Anak arisan. lho malah anak arisan. Modele bojoku dikopiok ngono. Lah kono ngopiok apa ora? Bojone beras dikopiok. Ya. Nano. Nano. Cakepane iki lho. Wiwi. Tane nyingkar nyingkur. Tenan kok. Iki cara dadi manten wong loro ki bingung si nyandra tenan kok Ndrai. Lah kok saged Lah Komo Jaya Komo Ratih lah iki apa? Komodo karo apa iki? Komor salah. nah kulo Komo salah. koma. Ya kutuke niku nggih, Mas Mondol ki kudu ya bersyukur umpama dadi manten karo aku ki, memperbaiki keturunan. Lho, engko ne dadi manten karo kowe tenan apa duwe anake lho kaya apa? Mesti anake gibas. Wedhus. Ya luput-lupute gibas ki lair untu tok ngono. Nah. Lingsem yen ke muta. Apa to, Mas? Apa? Wong jenenge roman iki kan mesti gandengan. Lah kok tiparane nggon brutu. Ya maksudnya kan roman jenenge roman kan ngene. Nah. Terus kan ya ngene to lho. Lah kene iki prayunggon brutu. Iki openono lho, Bah lucu lho Bah niki. Lucu. Lucu. Jan Mas mumpung cek 750. Niki benjing ben abahe niku gadah cita-cita. Apa? Dilungkas niki kan badhe di air keras to. Hah? Dikek akuarium ngoten. Dadi dikek selamat datang pajangan teng pendopone abah nika. Wong ning ngarep kae amur motor-motor lawas Awet ya. motor-motor lawas dadi umpama nek tamu lho. Iki to mondol iki nah. Dadi kok ngene tok. Nah. Nggo di air denten, keras. nggo denten wong ngemis. Enggak ya. Model iki padakno patung e. Iki saiki wis payu dek ndagel ning Waduh. Banyumas karo Banyumas. Nggih, Lagi ning ngapak-ngapak kono. Ah, karo Mas Yakut Jeder. Oh, Mas Jeder. Heeh, karo Gambleh, pasangane Gambleh karo Mondol. Oh. Pelok, Selendro, Jok Klitik, Jok Kluthuk. Heeh. Percil, Kuntet, Yudo, TB. Heeh. Alhamdulillah pokoke napa niku jenenge dagelan napa niku anak buahe abah. Lah carane didikan. Didikane abah sing paling menonjol nggih namun niki. Heeh, Nah, Mas Mondol niki. Lho sirahe menonjol kok. Ora mung sak siranmu untune barang iki menonjol. Dadi lomba lari iki nomor 1. Banyak Oh, apa? iso, Mas. Lho, Sikil- sikile rong teko garis. Lho, untu wis disiki lho. Wis kliwat garis. Wingi antri karcis nang stasiune mecahne kaca kok. Lah kok sakit lho. Tangan mlebu njumuk karcis, cangkeme ngenaki kaca dier. Pecah ngijoli. Iya. Ha salat. Salat jamaah Nggih sing kaget. kala mben nika. Kaget kabeh wong-wong. Lho. Ha pas sujud Nggih. ngadeg karpete ketut kecakot. Lah kok wong sak mesthi muni, enek wong mangan karpet, enek wong mangan karpet. Lah sampean iki saking luwene apa piye kok? Ora mung pancene untune iki ya kemajon ae. Tapi weling kula aja dipangur lho, Bah niki untune petingan. Lho sandang pangane kok kuwi. Aja dipangur. Sandang pangane kok untu. Nggih Sangka sandang untu. sandang badokmu kok untu ya Mas ya. Ya sak sandang gaglak barang. Amit-amit sampe. Nane. Ayo Mas. Lingsem yen ke mutan. Niki ketingale Mas Mondol menika ketingale nganu Bah. Menika asline jodhonipun Mbah Sukimin menika asline. Mbah Sukimin iki sapa? Ya kuwi Mbak Mimin. Mbak Oh, Mimi. alah wong. Kula ampil riyen nggih jodhone jenengan. Ora apa-apa, no, ora apa-apa. Kaya aku ngayahi wong akeh ya wis lemes kok. Lah. Soale kula menjelang menopause iki lho, Mbak. Alah, Alah, kok buta kok monopos. saku. Ya. Kowe iki ya serik. Mboten serik kula, Mbah. Masa to? Anu napa niku wong pipis niku lho, teng kamar mandi iki tak jak bareng dhek Mah, kowe banci aku wedok jarine ngono to, Mbah. Lah mbok nek truk mandek kok dipepet nih ban truk.
Sampai karo ditutul-tutulne. Lah piye mbasa treke mlaku lah kok jaran iku. Rasaku kok. Lelah. Lelampahan kang uri Tresno tulus. Sik Mas. Nuwun sewu banding Nyapa? ketinggalan lambene setelan to niki. Ketinggalan cepotan to niki lambene. Cepotan. Modelnya ini di setel kayak gitar rek. Ya toh, cangkem kok pasangan ki piye toh? Mosok niki pasangan apa asli to Bah niki? Ha ya deloken dhewe kono. Jajal Mas. Aduh, Oh, lah kok das asli nggih? pancen iki yo asli kok. Padahal pasangan lho. Lho napa nggih to? Delok Pas. pisan Kas. Kowe rung roh sing asli. Nyapa? Kancane ndung Ora kabeh. lho. Manuhara kok ora wedi tetanus to banyolan Mboten kuwi. ngono titanus. Bar demek lambene tak ambut tanganku, ambune WC ya. Aku Modele mbok anggap cangkem kuwi kloset no piye? tresna tulus. Ya. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Bubuk asmara ya. Nggih. Terang tundung, terang tundung. Kiamat kula garap jaratan nggih, Bang. Ayo Mas. Kaya ngapa Manuhara karo mondol enjoken. Lolole. Ayo Mas. Oh oh ah. Jod. Doa, doa. Lolole. Yo yo yo. Oh oh ah. Jotoyo. Ayo yo. Lah iso joget to mondel iki. Ampuh. Wah niki asline joget jalanan pinter lho niki. Ayo Mas. Ayo. Ya ayo. Oe oe au. Aku kelingan. Lho. Kae biyen tanggo lere. Rodok maju. Cah bagus, rodok maju, maju. Nah. Ah. Nang cagak kabak tulisan. Tulisan. Warna abang mangga isi prangan. Jenengi gubuk asmara. Piye kae lho Pak Jan. Katanggo adem tresno. Oe oe oh. Tanpa bental, tanpa klasa. Betapati ketaman asmara. Gubuk kaini menawati Ho ah ho eh ho ah ho eh. nganti desa.
iya iya aku kowe dadi garwa Amin. ya ya la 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 Ho ah ho eh ho ah ho eh ho ah ho Bukai ya ya yo ya ya yo ya ya yo ya ya yo tanpa bental tanpa nyasa tetanan asmara aku bekail nanti besok bos halali bos aku bekail kebak cerita kadang ngahuni nanti gagat rina disuke wong bagus yo jane ati kata numbar saya merhati yo iya iya yo aku kowe dadi garwa dinteke ta bagus mereka leri ning gubuk asmara so arigatou gozaimasu kamsian matur sembah matur nuwun nuwun Mbak Manohara matur suwun pinarak rumiyin nggih saiki ganti Gubuk Asmara iki ganti anak wedok ganti cucu tercantik Nah. di Jawa Timur sing mbau reksa Kediri nah iki jelas turun Sekartaji Galuh Nah. Condro Kirana lek sapa kuwi mondol iki Galuh Condro Sekar Bureh Bureh Sekar Bureh Kira-kira sing rada elek nenek ora ora. aku kene nduk cahayu jemenengo kene ayo yende Niken Salindri ayo aya Napa tapi apa tenan napa piye ngono Witelayo ya iyo elaelo cara ketoprak Niken Salindri iki Sekartaji sitoke kentongane lah iki kan ya pas Wis gak pas blas mosok sitok Sekartaji sitok kentongan. ketoprak kan butuh kentongan ya Bah Sekartaji niku digandrungi kalih Ratu Bantarangin Nah. yang sinebat Klono Sewandana Klono Sewandana. Sewandana raseksa heeh macake buta lah Sekartaji macake ayu ayu nek iki jan ketok palsune nek Manohara Mimin Apri ketok asli nek iki jan ketok palsu Kok iso palsu palsu? malahan. ayune kaya Lah kok tampung palsu. niki kula cewek saestu lho niki. ayo rak ketok nek palsu tegese ora kena dipalsu tra asli nek kae sembarang ki palsu Asli, Bah. asli mulai ke Taiwan dhuwur sing isor wani ngethok Mas aku Nggih. mergo Pripun? mergo gak oleh pake
Sing gak ngolehi ya aku. Nggih, sugeng dalu Abah. Sugeng dalu, Nduk. Sugeng dalu Ayah. Oke, selamat malam Sugeng Nyuwun dalu. tambahi pangestu. Ya ya Nduk, Mugi-mugi ngoten saged dados mbahmu panjenengan. tungakno umure dawa. Amin. Amin. Mugi panjenengan saged sehat walafiat. Amin. Terus nunggoni putu-putune. Ya, Oh, ya, ya kudu ganti to karo Abah. Aku lek Nggih. kula mriki tak ampiri ya panjenengan. Akeh noleh rono. Kae, nah. Ya muga-muga sampean sehat selalu. Amin. Diparingi panjang umur. Amin. Sampai enteke wong. Heeh. Ya. Sampai entene wong terus nek aku mati sing mendem sapa? Lah ya mbah sakarepe sampean desalan pilih mati kari apa dhisik? Nah, Lek dhisik ya gage. gek ndang budal lek dhisik. Angel. Nek keri wong-wong wis entek karek kowe tok. Nah, Kowe engko ora bosok ning garing. Pertanyaan sing angel iki. Upama tak anu mangkat dhisik diundang. ya ndang budal lo. Lho ora apa-apa kancane ikhlas lho wisan. Upama keri, gek nek sing mendem. Mek tengah aku. Lho, mati kok ning tengah ku lho. Mati. Mek tengah yo ndang golek truk. Heeh. Wong tengah ki sing enek tengah dalan. Ming Pengen ojo. ditabrak truk tebu ya monggo. Ojo kok ket ndek mau ki sampean kok disio-sio. Sio-sio. Sakne, Nduk. Mbak Manuhara, Mbak Dingkek-kek. Mimi, Mbak Apri Lah kok iya, disio-sio. saiki Apa? karo kowe ngesak. Apa? ngesake banget aku cek cilik ngene iki atiku ya kronto-ronto lho. Mbak. Lah wong sing iso merhatekake aku ya mung kowe, Nduk. Saestu aku ki sayang banget ambek sampean. Sing gelem sayang karo aku mung awakmu tok. Mbok sirahe kuwi diusapi to, pas suryane keringet tok kuwi mbok diusapi to. Lah, iya, ya Allah, sampe Nganggo ngono tisu, kuwi. nganggo tisu, nganggo Nggih, tisu. nggih, tisu. Mbok diusapi, mbok beneh karo Nek pini gak- sepo, nek- mbok nek- beneh karo pini sepo. Nek renek terpal, Nduk. Ya diusapi to, men cara anune iki. Ya ngalah ya aku kok ya ngesakne banget karo dirimu. Sik to. Kowe iki ngelapi rai. Iken, Salindri. Nggih, Abah. Lemu ngresiki kurang teliti. Oh, ngoten lah pripun, Abah? Ngresiki rai kok ngresiki truk. Kupenge diresiki. Ngoten nggih, Bah. Kupenge diresiki. Nah, kaya abah ini iki lho. Angene lho irunge di Ngoten nggih, Bah. Oh, nggih kurang-kurang setunggal, Bah. Cangkeme nduk cangkeme. Madhep rono. Wis ngono. Wes jane kirang niki, Bah. Mbok Apa? keluargane Nek umpami tangan kalih sikile dibebet napa pripun? Nggih menika mayit badhe budal piyambak. mayat kok diamseni dhewe. Ora Mayat rasa- ki ora iso ngemsi kok mayat. Modele iki diamseni wong nek aku dhewe. mati sik kok seneng meng lho. Ndak ora ya wis ya wis niki. Ngono ki lambang kowe ben eling, ngono mek guna. Kene iki sampean ki luwe enggak? Ya luwe. Luwe pengen maem yo. Ya pengen. Tak dulang yo. Oh, sing mati karo aku ning awakmu. Niken kok beneh men to ya Anu, Allah. wong Mas, lihat Mas Rendra, jangan cemburu dulu nggih. Wah. Anu apa jenenge? Dulang ki lho Pak Poh mesane, Ya wis Pak dulang Poh. nduk, Kok dulang Pak? nduk, Kok? dulang. Eh. Mesake didulang. Ora apa-apa ki banyolan le. Mamam. Mam, Tedas ya. ora kayake wong perhatian ngene iki lho kaya Iya, nek santri ngene iki. iya. Saestu niki kula nggih nguwasakne Iya. banget soalnya kat ndek wau niku lho jan. Mesti kok- luwe kuwi. Nggih, mesti luwe kat soalnya kat ndek wau awan Iya. masake niki nggih. Ya, tenang, Terus mari Bapak. ngoten kok yo Mbak Mbak Apri Mbak Mimin barang ki. Ya kaya ora gati blas kok ora gelem dulang kok. Ora gelem dulang. Enek pangane waya Ngene iki, diweke. Ora enek aku ngene iki kan yen mboten Sing dulang sapa? Piye toki kok. Wong arep ndulang kok Lo jebret lo Mas, jebret lo Mas. Mas jebret lo Mas. Delengen nang kene reget ya aja kaya ngono. Ndulang wong tuweke. Ngombe le. Ngombe ben ora ngosro. Ngono. Ku ngoten. Dulang yo pas nih. Nah. Lah kok dulang kok ngene ngene. Lah, Ya ora kula kena sambi kena. kalih Padha karo ngomong. ngombene iki. Lho, kowe yo ora iso nek ngene. Oh ngoten to, Mbak. Kuwi jenenge contoh Kudune dipasne teng tutuk. ora Nggih, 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 nggih. Terus ajae rapas ya dicangap. Nuwun sewu Abah kali Mbak Niken. Piye? Nduk Niken wimu wis mbok dulang. Nggih. Abah wis diombeni ya Allah. Mas, sampean ki kok ya ngono kuwi lho, Mas. Mik susu, mik Ayo Mas, susu. ayo Mas, lungguh Mas, lungguh Mas, lungguh Mas. Heeh. Lungguh Mas. Heeh. Lungguh Mas. Lho kowe lho piye? Mlumah, Mas, mlumah lu kowe di. Walah Nah. Tom. Ora lho,
Kowe iki apa to urut aku? Oke maksudku niki lho, aku saking terenyuhku koyo ngene. Ayo Nduk, Arep lunga kene Nduk. Lunga kene Nduk. Pak nih. Ayo lunga kene Nduk. Udah engko lek grojok Di Al-Fatihah Nduk, di Oh, Al-Fatihah. nggih. Dituntun Khususan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Syahadat. Asyhadu Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah wis sakaratul maut. Ya Allah. ora lho kowe. Lah biasane lek disahadat iki bener. Ya. gendang garek lesik. Ya, iki yo ndang mati tenan iki. Ora lho. Kowe iki banyol nek amang-amang nyawa to kowe iki. Ora apa-apa. Cuk. Lho wong niki kabeh mung mantri mati lho karek ngenteni sok kapan. Akeh Ning ketoke aku ketoke dilongkas. Daden ki akeh lho ya, aja ngono kuwi. Gak apa-apa. Aja ngono kuwi kaya contone Tak dongakne panjang tangane. Nah, aja malah gladik engko. Panjang kuping. Lah saiki ngene nek ra mati ki engko piye? Welu. Wong diombeni susu kedaluarsa. Kedaluar sapiye wong kuwi susu suntik kok. Kuwi cara tenan no. Manuhara diplek nih mak plek cara tenan. Heeh. Terus Pripun mondol iso ngrasakne no omonge ya sak kecap tok. Napa? Piye ndol kecut. Wih, Kurang ngono. kuwi kok metu tenan. Cara tak sedotno kaya disedot diesel 12 PK. Mary kan lho. Lah iku dulure sampean wis teko. Kenapa? Nggih sugeng rawuh, Pak. Oke. Ini kan Salindri. Nggih. Juga terima kasih kabar sing tak rungu Mas Mukidi rawuh. Oh nggih, Oke. Mas Mukidi Saka Woko Woko Channel. Rawuh wau nyuwun pamundutan nglilakne kowe. Oh ngono, wis engko diaturke tembange. Kuwi kanca Oh, seni nggih. juga. Wis muga-muga ya kapan-kapan Woko Channel ya syuting karo Niken bareng to. Syuting Nggih. karo Rudi Gareng bareng Abah Kirun bareng. Oh nggih. Niki nggih. Sing kaya ndemben ki lho. Kuwi syuting nek pas lakone nek Mayite kuwi dadi. Boten. Niki Napa? mengke dibayar 25 juta khusus sampean nek Woko Channel. Wingko Adekane. nganu gandeng truk. Dadi mengke diseret ambek truk sampean Kediri Pare. Bayaran Sampean gandol truk ngono kuwi ambek nyeret-nyeret. bayaran selawe yuta kok kelangan nyawa. Loh, sing penting bayaran timbangan ora. Lah kok kaya ndek ben kae. Nyapa? Bar syuting bae bose kecekel polisi. Akhirnya juga bayaran. Sapa kuwi? Sapa ki aku ora krungu malah. Iki lho sing roh. Sing roh iki. Jawe kuwi ngono apa rahasia apa? Iki ngene Cahayu. Nggih. Wonten pundutan tapi sinembang menika sesulis saking keluarga. Oh, Nggih. ngaten. Wonten Pak Nam, Pak Anam napa sinten niku? Diaturi minggah. Lagune mboten angel. Oh, ngaten. Aduh sayang aku cinta padamu. Niku. Cocok. Nek biasane karo Rindra saiki mergo ana pundutan sing kagungan dalem ya Cahayu. Nggih. Nih Pak Anam. Monggo, Pak Diaturi Anam. minggah. Monggo tuntok ndang. Ini Abah Haji. Apa tapi apa tenan apa piye Monggo, Pak. Sing rukun Menika sesulis saka sing kagungan dalem saiki nembang somben wayangan. Alhamdulillah. Muga-muga. Oh, muga-muga. Pak sinten asmane Pak sinten? Pak Tamam. Pak Tamam kok Pak Anam ku apa to iki mondol kok ngajani aku Anam. Pak Tamam. Pak Tanam. Aman-aman. Nggih sugeng dalu Pak Tanam. Nggih, sugeng dalu. Pak Tanam nggih. Nggih, Pun, ngoten mawon. Oh, ngaten. Pak Sing- Tamam, Mam. Oh, Pak Mam nggih. Pak Tamam. Niki wau kalih sinten, Pak? Ki Mbak mawon. Mboten kalih nyonyai Boten, nggih. boten aman. Oh, nggih. Kalih nyonyai malah kula malah seneng. Lah, nyang Kersane apa? mboten salah paham. Oke. Kula panjenengan anggap anak mawon. Nggih, insyaallah. Nggih. Kae dianggap apa lek kowe anak? Kae dianggap apa? ingon-ingon. Ingon-ingon. Padakno kirik. Apa ingon-ingon? Niki sepiye lagune napa Pak? Lagune niku Tamtu napa? Dewa Tresna. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Nggih. Diaturke Dewa Tresna kagem sedulur-sedulur, juga buat Pak Sunardi semoga sukses selalu. Amin. Bu Hajah Kasih sukses selalu. Nggih, amin. Sing baku dalem menika tasakuran bangun rumah sudah jadi. Oh, ngoten.
Oh niki griyane. Iya, Niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek cara Klaten slup-slupan. Sup-supan. Cara Klaten, cara Yogya, Solo slup-slupan. Oh, Iya. sup-supan. Masuk rumah baru. Oh, ngoten. Baiki Wayangan Janati. nggih. Ya. Wayangan mboten tido-tido, Nggih. mabengi Mas Bayu. Dek bengi Mas Bayu. Timbali rene. Nggih, Bengi iki kalian awake begitu. dhewe. Alhamdulillah, Alhamdulillah. mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Tambah diberkahi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hebat. Dukaku banget matur suwun karo Abai. Dalu menika Abah Kirun nggawa mondol iki aku jan wis matur Wah, suwun. nggih saestu kula nggih alhamdulillah. Lah ngesak Lawak iso gilap. ngesakne nang omah renek kegiatan. Monggo niki langsung kemawon. Nggih. Oke, Dewa. Tresno. Ben disiarne mondol, mondol. Ayo siarno. Ayo ngomong rene. Alah. Oke. Goblok. Masih bersama kita pada malam hari ini bertemu dengan Niken Salindri dan juga Pak Tamam akan menyanyikan sebuah lagu. Iki MC po. Niki namine MC Ceblang Kok Ceblung. kurang semangat toh MC ini. Lah, Los. Oke. Nah, Masih bersama Niken Salindri dan Pak Tamam dan akan menyanyikan sebuah lagu berjudul Dewa Tresno. Sik. Suaramu kurang gedekno. Gedekno. MC ki sing gedhe. Gedhe. Oke, pada malam hari ini ngono kuwi lho. Gantem, Gak gantem. oke, ngono kuwi. Enek abahe kowe mau sungkan. kurang Oke. Kurang gedhi. Oke. Kurang gedine. Oke. Neh, gedhi. Oke. Oh, gedine, neh. Oke. Nah, sakmono kuwi yo terus. Oke. Bersama tiga guyu. Niken Salindri. Kurang gedhi. Nah, Dan Pak Tamam. Aja kakean nek mung guyu dadi Jare entak. kan kayak guyu. Oke. Dewa Tresna, yo. Dewa Tresna diiringi oleh Yu Papala. Papalan diase. Kayak pala apa ya kayak. Lah ya pala apa lah. Ini cakra budaya. Cakra budaya. Oke, kontring. Iba pilih kerja sebab kulit babu pecah wala kita nono tekai babu hantri. Bakal kalakoni. Kemong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan latenan ngenteni. Yen mangkono ya bareng dedongo. Nyuwun marang Dewa Tresno. Cakra budaya. Ayo Mas Patrick. Oke, sebentar warga masyarakat Batu Mulyo, Sidomulyo, Wates Kediri, Dewa Tresno. Pak Tamam. Pak Taman. Oke. Sehat selalu Pak. Cakra budaya. Amin. Kontring. Pak. Dan sumpah mawingi lanjut tresna sehidup semati. Cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Masa wiji sing tansah kami. Bas. Sabar lan laten Mengkono ya bareng dedongo hanya nyuwun marang Dewa Tresno. Hanya nyuwun marang Dewa Tresno. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Cahayu, Pak Taman, terima kasih. Pinal Alumin nggih Cahayu. Nggih. Abah kalian Mas Mondol Inggih. juga Mbak Apri, Mbak Mimin, Mas Manuhara.
Mas. Mbak oh ya. Mbak to. Terima kasih menika mangke perkara tetembangan gegojekan kula goleki wektu sing luwih bawira Mantap. nggon wanci gara-gara ngaten nggih, Mbah. Ingkang wigati Nggih. hajat lan niatipun Bapak Sunardi Nggih. kinabulan pikantuk ridho barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wilujeng niskala saya nderbala saya sukses ke depanipun. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Mekaten matur sembah nuwun, Abah. Ndherekaken, Juga Mas Bacange. Mondol matur sembah nuwun. Kayak Nggih. katone Ndara Demang Antiya Gopa kok obong-obong nduk diberapa kiyung. Yang lungeng kadong malengkung Rumah Wahyu Sang Yang Sendra Gora rupa Gya mangeses kadya angin pangesem paloka prapal selok kaplasahat satu
yumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Bong tete jiwang kula rudra mas pati raja dewaku tumenggung Purba Wasesa tur wonten timbaning ingkang dawuh Gusti kula Patih Surati Mantra watara iki dina dawuh saka Kanjeng Adipati Basuwara Kangsa ya Adipati Basuwara Kangsa ingkang yektine semune alon-alon bakal nglindhih kawibawan negara Mandura kejaba ngenekke tontonan adon-adon jago Raden Kangsa Dewa ya Basuwara Kangsa kepengin goleki bule kelawan cemani sing dianggep klilip kejaba bule lan cemani sing dianggep klilip watara Raden Basuwara Kangsa ya kepengin palakrama ingkang miturut pekabaran mbok bakul sinambi wara-wara sinambung lidah-lidah pinendhunging Karna putri sing aran Dewi Lara Ireng kuwi bocah saka Widara Kandhang iki dina priklambet buat kuwi pun wonten lanang kuasa nyekel gaman buta berdua sing manggon mapak ana ing pakupaning warak aja nganti ana kanggeri watara bedolen sak kabupatene penjaning Sonora nderek ya penjaning Sonora nderek sak wutuhe tak pasrahke kowe tumenggung Purba Wasesa waja bala glandangen tumuju mapan ana ing kademangan cilik sing diarani Widara Kandhang